Hot. Oh. Lengleng driya mangmu mangmangun kum kang duhan limang pom Mulat Ngoro Sang Herjuno Semenero Kamanungsan
ibu ni kulup. Apa bapak ni kulup? Ustmaning pati kabeh para yakso. Gembira rasane ngatiku dupi nyemurupi bapak ni kulup bisa ngentasi gawe mateni kabeh para denowo. Nggon gumempeng temandang sabab ditunggoni ibu ni kulup. Bisa nyurung kelawan karosanku ibu ni. Syukur bagi sewu. Wah ya tenang kok truk. Nyambut gawe ditunggu karo sing putri ya wah ya beda karo adate. Tambah karosan tambah prigele. Iya. Sabab bakal ono undu-unduane. Iya. Mula ora aneh yen wanita ki mujudake spirit marep wong lanang. Iya. Piye kakung kok tanpa ditunggoni sing putri ki wah. Kendu barisane ya. Wah, ya wis ora nang kene, ora nang kono. Lah, saya nang Jakarta iki gitu. Lah, jan. Hei. Jos, Truk. Iya. Kabeh do aplus tepuk tangan. Ndoro iki tunggone sing putri, wah aku ya melu bombong atiku. Kula mendukung 100%, Gus. Syukur bagi sewu. Rampung oleh perang karo buta dinilai bijine A lho ning Pak. Iya apa ora elok. Aku ora melu e. Aku ora melu. Gah. Aku ora tukok tiket e. Tuku dhewe no. Tangane kurang tuku tiket. Ya ngebis kuwi nek aku. Nah iya ora apa-apa watone nderek. Kulo nderek bingah Gus, langkung bingah malih sareng kulo nyemerpi Keng Putra Tasih Timur lho. Nembe yuswa 7 wulan lho kok dolan kok panah lho. Eh? Ndara Timur mah lho. Ndara wis ngasta gendewa dudut panah loro nggo mateni buta cic turah siji dienggo dolanan karo Ndara Timur. Ndara Bimanyu, heeh. Nganggo dolanan panah. Was genah kuwi. Sok gedhe iki bakal satriya utama iki. Dadi wong pengpengan iki. Lagi cilik anewe nyekel kok njukuk sida milih panah coba to. Wah, jan elok Ndara Bimanyu si Timur. Ha iya. Beda karo anake Bagong. Pitung sasi kok. Domino. Nyekel kok kertu domino. Panjen tak kudang entekno omahmu lho aku yang ngono. Wong elek. Ya entekno badane bapakmu lho. Ayo maino aku seneng. Oh. Wong goblok ini. Wong nyekel kartu kok seneng. Bulat. Eh, pancen werna-werna, pancen bener ngendikane para sepuh. Isi Timur ki didelok engko sing dijupuk apa? Buku ya dadi cah pinter. Piranti pertukangan ya di pengusaha to. Lah iya. Di bang anake garing sing cilik juga kok kutuk. Kok tak pateni wis gene gede iki dadi maling iki. Si cilik kok nyekel anak pitik kutuk cekel dimplok. Wong bayi aja mangan kutuk. Mulah ya ibu ninggal maco taki lagu pratengkar kedempel. Ndak dereke bapak ni kuluk. Kenapa ta mirah ingsun prihatin waspa bumi Bye.
Rahino Subang Yang Haruno Kadine Traning Uga rapuh sabdane Kukiloring Ringkani koro saketar Nikitung ningakum Lweru sing pini panto Apetoke ngayam wono ring bagakan Merhangu bermoh ngeraposo kusumoring Para hayasana Bahwa toko yang menggono Pus pecah yang saya kengak lah hanya kerampah Kepaguting itu pecah ke yang paunah lekasih ke panah Kasang saya sisa ning denowo tinggal gelanggang manjing wono Satu mah dedeti dendatannya bola penandang karuno Lumak sama sang binagus alam tindaknya pindah dom sumur ting sutro Tuting untak sang yurepat ponokawan Dan panggil mihamung sak dawaning landian Pinenggel kang lumaksana wong nang ngomongi kawangan wong ning semu. Sopene wis gagat enjang. Gentos sewu suting mangki datang kadi mapaning paduan kang kedempel. Kita yang tokan nampi datang prapaning para pangarsa. Cita ndur pitu hangemban ngarep hanggendong buri.
Leng-lengin griya mengu, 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 kung kanduhan rimeng. Ing ratri paranggon lantang wonten sepiwa kang kawen hembung ning cipta cahya ya ngrawi nedeng dadari sublak padhang keblating paningal tinonton sangsaya kanton manising ulat esming sang Hyang Candra Cinandra yayah soyaning kenyata modha kang tinari krama himo himando sanes mirek kaya-kaya dat ling semring sang ratu ning dalu
terus narat tasor mantul mubiar gendar idengin cokrowolo gunung-gunung katun manglilo lengkai katingal dumunungin paduku wangkarang kadempel ingin karang kabolotan ingin karang tumaritis ing madani wis mau wonten cahing kang humancur nggih menika ta cahyan iki ora Semar. Ya sang Bathara iki sang Mayantaka. Dudu maneng mulung ya sang Janggan Semar Santa ya diajuri Putra Prasanta. Pinarak ing lincak lawan widik. Anapi datang pratanan sang Abiyasa Punta Dewakresna tuwin sang Werkudara tan kantun Radyan Arjuna. Uga wis prapta nggih sang Warsembadra anggen ndongke putra sang Abimanyu. Ingguntas sang anoman kesampu swadyo ngadep dhateng sang Mayantaka teko mengkono. Rarah ririh ruruh harah ruruh sabdane sang Semar tumanduk dhateng sang Yoporo pangarsa. Om ning karang kadempel ledang kilurah Semar sak pranahane mulat kebon tegalan aren-aren sami ngunduh tarupala
suka sinden sesendonan sarwin joget genti-genti ong kita para bendara kula sedaya kula nedha nrimo dene para bendara sampun parang rawuh wonten ing sudha mlengkingane wilujengne sekala inggih sang Prambanan Abiyasa sinuwun punta dewa sundara wati tuwin ndara bima ndara janaka saha sang anoman utawinipun ndara wara sembadra ing sampun nganti putra timuripun ndara Abimanyu mugi kawuningan mila kula ngaturi dhateng para pangarsaning kawula wonten kalih perkawis ingkang badhe kula aturaken ingkang sepisan kula unjuk syukur ing lesaning Gusti kang nyipta jagat dina wekdal mangke ndara kula janaka sampun kaiden kalian pangeran katitik sampun kasembadan kegayuhanipun inggih saged nampi atmaja jalu ndara timur Abimanyu kan nembe yuswa pitung candra laminipun menika sabab menapa kula nderek syukur. Awet ing batas kula sampun ngrahita bilih menika wonten titik. Menawi Ndara Abimanyu menika ing benjangipun dados satringing utami, tuwin malih sampun piniji dening Gusti minangka dados rana. Mijakna ratu ing Madyapada menika sang Panemban. Hong laheng masih dam sekaring bawana langgeng. Iya Kiai. Aku minangka eyange kang nyemurupi marang lering si jabang bayi si Abimanyu banget sukarno penggalihku labet wis sembodo kang dadi kegayuhaning putuku si Harjuno kang mengkono kekudanganing kinayantaka muga Gusti atas sahangi jabai ing besok Abimanyu dadi satra kang utama lan maneh bisa dadi srana mijake rating Madyapada iki kangkang Semar inggih sembah nuwun sang Panemban. Iya kangkang Badranaya ingsun semono uga nderek paring tarima kasih marang kangkang Semar sebab kepareng anyukuri marang lering putraku si Abimanyu muga entuk sembuh saka pinisepuh diwasani dadi satra kang utama lan dadi bocah kang soleh. Aku semono uga kakang Mayantaka banget penuwunku di wektu iki muga Gusti tansah ngudaneni besok kesempatan ginayuh marang putraku Abimanyu kuwi kakang Semar. Inggih sembah nuwun Sinuwun Darawati. Yo aku semono uga banget bungahku dene Abimanyu lair wis ana titik nampa nugrahaning Gusti nalikane aku nggayuh wahyu cahyaning rat nyatane ora kuat manggon nggonku jebul wahyu mau manunggal marang si Abimanyu. Monggo tak rewangi aku lara lapa golek nugraning Gusti jebul sing nampa nugra malah si Abimanyu. Kang mengko aku pangudhangku marang Abimanyu. Besok dadi prawira kang utama tanpa beda si Bratasena. Sithik akeh aku godhu marang si Abimanyu lan Janaka gawes maswahi marang aku supaya aku ngaku anak marang si Abimanyu. Inggih Ndara Wratasena kula ingin nderek meksani. Iya kakang Semar semono uga si Harjuna banget ing penuwunku. Dene kakang Semar tansah migatekake marang putraku si Abimanyu. Muga-muga Abimanyu besok bisa taruna ngungkuli bapa kakang. Inggih sembah nuwun Ndara Harjuna. Iya kakang Semar trenyuh rasane ngatiku. Dene semono gedhe ning katresnan kakang Semar marang putraku Abimanyu kang nembe yuswa sapta candra iki. Muga-muga Abimanyu bisa dirga yuswa ya kakang kuat ndak emong ing selawas sing anti dewasa. Inggih Ndara Putri, kula nderek neceni. Kula semanten ugi puklone semaya dahat arna raos sing manah labet ing mangke sampun wonten wiji dados wujudipun inggih putra timur kula pun angka wijaya inggih pun Abimanyu. Nyata semono kenging badhe nyambet dhateng
labanipun Raden Harjuno Kinayantaka. Oh, inggih Sang Remban kula nderek nekseni. Menika ingkang sepisan. Ingkang ngangka kalih. Ing langkung wigatos nuwun inggih kula namung nyuwun keterangan dhumateng paduka para bendara kula. Titah ingkang sami menceng saking garis ing kawontenan. Ugi mboten sekedhik ingkang sami memulya raga ngumbar nafsu serakah dakah-dakah. Kados-kados badhe ngelun jagat sak isinipun. Mboten ringa numpuk bondo wonten lebeting swasa dhumateng kula kados pun mrih. Kasempatan lampah. Wangsa tentu negari ngamarta menika Sang Remban. Iya, Kakang Nayantaka. Aku minangka wakiling para kang padha ngrasuk agama lan kapercayan. Njaluk kanthi banget marang kabeh para warga praja ing ngamarta supaya temen-temen gone padha aja mung ngasmakke marang asmaning para kalonang itu mindak ora bener lan ora labuh marang para kalonang ora becik dadi ni Kakang. Kang mangkono. Utap saklimah kudu tansah dipitung kami kene aja nganti larane marang panggali kabeh para warga ing praja ngamarta iki. Sabab apa? Awit para warga wis padha rumangsa jeleh muningane marang paduri kabeh para nara praja mau Kakang Nayantaka. Wah inggih Sindorawati. Kula dahat mangayubagya dhateng para wadya Sindorawati. Mugi-mugi para nara praja tansah emut bila dados pamflat dan tuntun yang kabeh para kawula. Iya Kakang. Sang Permana Noman kados budi dawuhipun minangka dados wakiling para satriya Sang Remban. Nun inggih kepareng munjuk atur pengulun. Kula minangka dados wakiling para satriya tuwin para satriya Bhayangkara nyuwun kanthi sanget mugi kawuningan bilih para satriya para prajurit menika sanes piranto sing pangwaos nang menika mujudaken piranto sing negari ingkang menika mawang tuwantu panyuwun kula mugi para prajurit para satriya Bhayangkara sampun ngantos dipun campuraken dhateng ingkang dados kersanipun para ingkang asta pangwaos. Boten purun dados rono saking para pangwaos nanging tetep para satriya para prajurit wonten ngajeng piyambak anggenipun depani dhateng bumi utah darahipun. Boten badhe kula ngersai dhateng geseng panggih para pangarsaning kawula ben para narapraja namung lari batos mriku dados bebetinging praja para sak prajurit menika Kiai Semar. Oh inggih. Sang Begawan Anoman kok sampun nampi dawuhipun Sang Begawan Anoman. Para prajurit sanes piranto sing panguwasa nanging piranto sing negari mila kedah dipun estu ing saestu. Sampun ngantos ingkang asta panguwasa lajeng nggih gaman dhateng para prajurit kula wau Sang Remban nulun inggih. Wondene saking kula namung ngaturaken sekedhik kula suwun para warga nuswan terus madipun bedak-bedakaken sampun dipun benten-bentenaken. Sampun ngantos wonten blok mriki menika kirang prayogi. Sampun kedadosan wonten blok Ngamarta, blok Jodipati, blok Madukara lan sanes-sanesipun. Mangke mindak ngringkihaken dhateng kekiyatan ing negari menika piyambak. Monggo sami tunggil cipta rasa budi karsa ing wigatos makarya sesarengan kang wigatos kangge tentreming negari sora arjaning sedaya para kawula. Menawi para nara praja para kawula sampun manunggil ibar kados diri kembang saha cangkokipun. Kembangipun para kawula dene cangkok menika para pamongipun kedah manunggil laru batosipun. Sebab wong sawangsul sampun kula aturaken. Pamong sing becik ora butuh diladeni marang para kawula ning pamong sing becik ngladenana apa kang dadi kebutuhan kabeh para kawulane. Menawi sampun manunggil saestu. Gusti badhe ngijabahi sedaya dados gegayuhane sedaya para warga ngawarta mriku Sang Remban. Iya Kiai Semar muga Gusti tansah ngideni. Tumindak kang becik manunggal ing rasa iki mau temah bisa mahanani tentrem negara sak isine iki ya Kakang Nayantaka. Mung sira satu ing arum lining memanis ambal bar mring cipta. Oh semrambah wes brengti rama setyas manekung
musik yang hapsari ngelotok kaya mengkono nedeng pangandikan nalindur mandur sigrom mibaringan tarikso tumyuk nyaut marah sang abimanyuk kaget kang samyo langga. Surung-surung tiwang korok tingkin leremang uswa kang layon ong denyo hilang memanisi watanan nirayong kumal kucem rahnyo maratani Semar ora pengling panduluku Kakang Prabu Baladewa kang mibring antariksa tumyuk nyaut kalan anakku Abimanyu gek arep digawe apa Kakang? Iya Jagat Dewa Batara. Lelakon kok warna-warna. Lagi nyemurup iki Ratu Mandura kok duit patrap kang kaya mengkono. Priye Kakang Badranaya? Nggih kepareng saran to sawetawis. Sedo menika pancen nampi cobi saking Pangeran. Mbah kuwi sugih apa miskin kabeh napa pacoban saking Gusti? Mbah niku Narapraja menapa kawluk mboten badhe lepat saking pacobaning Gusti. Sang Prambanan Sosiwun Amarta, tuwin Darawara Sembada lenggah prayogi, kula badhe ngrampung lepan menika. Mangsa borong Kakang Semar, mangsa borong Kyai Nayantaka. Bumi gonjang kancing langit kelap-kelap katon lerikin sanging sang maweh gandrung latalah Abimanyu kowe lair aku ora nyumurupi durung dewasa wis digadang-gadang marang kabeh para luhurmu para wong tuamu kabeh padha ngudang kowe bakal dadi bocah kang utama. Luwih ana sing ngendikake yen bakal bisa nurungi wijining ratu. Balga ora trima. Mati tanganku kowe Abimanyu. Kadang padha warantena becik besok amen nemu baris ngrebet Abimanyu sapa iki pangling nyawang aku sing ngrebet Hanoman kakangku kowe nyandak awakku aku ora trimo arep nglusur warang Abimanyu kuwi anakku kowe tiga karo ponakmu iki aku tiga karo kowe belum diwo kakangku. Thank you.
leng-leng indriya mangmu mangmu mangun kung kanduhan rimang enten apa Gus? Wah bolo duwetan ketali buto mungsuh tanding karo aku bolo dewa kakak nyokot kupingku meh lolos bayu ototku bolo dewa kok nyokot iki gek bolo dewa ngendi ora pati duga mono Werkudara opo kresna kakang aja kuwate tak usadani yai mongso bodoh Werkudara boleh bayu ototku tak boleh kembang wijaya mulia iya Kakang Semar aku isin banget kakang kok nyokot Kakang Semar aku rumangsa orang duwe rupa kakang nggih mboten maiben nembe menika kok Baladewa nyokot pun tanggap batas kula mongso pun kula rampungane dhewe iki ora sungkem-sungkeman. Tutup papan nyembah iki. Wong menapa kok lajeng gendhet? Gendhet dumateng kula aku ora trima. Kowe aja nganti goroh karo Semar. Ngados pundi? Kados pundi piye? Ratu Mandura kaya wong gerah tenan. Wis saka bokah gawemu. Iya apa ora? Mboten, kula wonten griya ora sasilak. Mripatku mok tutupi garone batin kok aja diapusi. Kowe kongkonan sapa? Kongkonan sapa? Nuninggi. Nyun arah hayah dan pondok kowe kongkonan sapa? Janji ora omong tak kabruk raimu kowe. Nuninggi. Nalika semanten kula kasowangan pun godho yitma nggih kumaranipun dosa muka. Nyuwun ego bertikel dumateng kula supados saged kelampan mejahipun anoman. Nunggih gurih mau pelopori manunggal dateng satu giling pangarso sepatu saya ngamuk punggung wonten ing nadi anding karena kedempet lah rak tenan to sing kongkonan kuwi to kuwi kongkonan sukmane dasa muka sa iki si Gudayatma nunggih dheweke manunggal nang Ratu Mandura ngamuk punggung malah mentok mateni ponandi si Abimanyu mula Durga resik ya saka kowe ora ya saka kowe nek nganti ora pulih sinu Mandura kaya wingi kelak tak deplok raimu. Ayo mangkat. Nyun mengestu kula batok sedo, Pak. Amuk. Ya gur ya mlerena aja tok bacot engke. Kowe ngamuk to sapa kangane Ratu Mandura ya godho ya mesakno aku godho yetmo. Ya mak to sak ora aku yang bakal dadi sasaran pun wis moyo. Enggal bari aja nganti bacot kowe ora ono. Belatal. Wah. Baladewa kakangku mati. Mboten sida, Gus, mboten sida.
niki cara kurungane pun resik sebab kala semanten wonten dandang manjing dateng Hanganisun Manduro. Melajeng kula gugat kali sing ngu dandang niku wau. Kawening ngagus. Kumaraning dosa muka pun guriyet. Mau manunggal di bateng ngerokok mandur lajeng soramuk. Sabab saking dipun kengkeng kalian Durga. Durga pun kula ujar-ujari. Dheweke pun balik. Nundung dateng kumaraning pun gudoyet mo. Dudu karepe dhewe. Bolo dua kakangku kurang waspada. Mila dados pepeling nggih, Gus. Ampun sok nyuwungke kalih rasane. Ampun sok nyuwungke angen-angen niku ndak gampang dileboni jajalanan. Kaping kali kedah ngati-ati. Sakniki kathah balane Durga sing kliweran ning tengah pada. Kathah balane Durga sing padha guru-guru dhateng para satriya. Yen ora waspik padha boten pas kita, gampang dituku mbok padha kadang. Iya. Gandeng nimpun resik kahanane monggo keparenggal dipun usadani iki mawon. Walah salah. Si toko nangan aku. Oh Sang Hyang Durga ora lair batin biantu marang godho yitmo. Kari ningkes sida aku ditundung saka angganing Ratu Mandura. Wah wis nyandak Abimanyu wis kari mateni. Sebab besok dewasane ora bakal nguwatirke marang liya-liyane. Dikudang dadi ratu, dikudang nurunke wijining ratu. Wah. Sida Anoman sing rebut saka tanganku. Ya. Iki aku rupa kalah. Dia wektu tak angkah pati di barat. Amuk, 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 amuk. Amuk sopo, rasa sumbar. Sing sumbar ku dudu Ndara Antaraja. Ning sing sumbar ya jajalat sing ana njuromu kuwi. Ayo. Kotok anggrok ndang metuwa. Orang itu nyobomku tak ada no. Kula nyuwun pangapunten Bu Kulung. Kula nyuwun pangapunten kula namung dipun kengken kali buke kok Bu Kulung. Kapuri Ngura Godha dateng titah ngarca padha. Namung kok lajeng konangan kalian Pukulun Ismaya. Jaramaya. Lah wonten dawa cemok teruske ya. Bosmu wis ngandhakake. Gurimu wis kon bali. Kowe ya semono go ora kena bacut. Inggih lepat kula nyuwun pangapunten Kyai, kula nyuwun pamit. Mboten badhe kula kaping kali malih Pukulun. Kakang Mas Antaraja Katriwandan. Kang Raka mboten napa-napa kok wis pun pulih kados wingi malih. Pun resik sing dadi wadahe. Mila niki dadi peweling dhateng para muda. Aja gampang kodeng ngleng mundak gampang diampiri jajalanat. Inggih semaring setaken dawuh. Pun monggo dadi rukti sing prayoga. Thank you.
Raden Arjuna. Kula ngunduraken kan putra Yoga kula Nabi Manyu. Lampan werbat saking astanipun Sunan Mandura Raden. Iya Kakang anoman banget ing panerimaku. Jeneng para nyelametake marang putraku Abimanyu ya Kakang. Iya Kakang semaraku semono ku. Aku paring tarima kasih marang Kakang Senggono wis nyelametake marang putraku Abimanyu. Iya dalah sami-sami. Ndara putri. Nggih. Kula ingkang dados seksinipun lelampahan menika mugi Gusti ngijabahi. Binjang sang anoman kiyato momong dateng turun saking sang Abimanyu ing selami-laminipun. Amun ngantos pisah saking turun Raden Abimanyu. Oh, nuningi puluhnya semuanya, namun kita akan tahu. Mugi Gusti tansah hangut dan ini. Binjang menaik sampun diwoso mongko kagungan turun. Anoman sagah momong terdak tunipun Raden Abimanyu menikuh. Kino yang toko, nggih kalau nanti saya ini sang penemban. Rada iki. Iya, Kakang aku ingkang san mrene Kakang Ismaya. Arep kandha apa Rada? Iki mligi marang Siyangka Wijaya anak Arjuna wonten dawuh. Sumurupa ya, Nggir. Nanti kita wis antuk yoga kakung iki mujudaken nugraha jati saka Pangeran ya, Nggir. Bobote lan perbeda marang wahyuning Gusti kang mangkono, Nggir. Kita kudu ngomong ing selawase momong marang putramu Abimanyu sabab wis ginaris dening Kang Nyipta Jagat ana wong kawi jaya bisa bakal bisa nurungi wijine ratu janang iya aku nyani Narada dewa kang manggon ing kayiwangan Suralaya bisa nginguk jangkaning jagat ora beda sing tak aturke mau ngarep yen to putra kang isih dimuriki ing besuk lan ing temene bakal bisa nulungi marang wijining ratu mongko wis neksen dening Narada panjenengan ngono Kakang. Iya iki jadi wis keplok ing antarane dewa kang mangsit lan menungso kang santuk wangsit mula kang saka iku ya kan dileling sing Abimanyu kang yuswa 7 sasi iki tanpa beda saka yoganing Bapak Slamet kang nembe yuswa 7 candra besok dewasane kaya Ndara Abimanyu iki ginadang bisa nedhakake marang wijining ratu Narada. Iya dadi iki mujudake nugraha jati saka Ndara Janaka lan Ndara Sembadra. Kepaya to Kakang? Iya syukur bagi sewu kang mangkono mangsa bareng panglawan raisi jabang bayi kang yuswa 7 candra iki jagat sangayu marang kang dadi gayane para Pandhawa nanti tumedhake nugraha jati wujud Abimanyu iki bisa sadit Serono tenan jaka sak isine ya Kakang. Iya, aku mung tasak nekseni Narada. Monggo Ndara Janaka keparenga dipun mong ingkang sae. Dipun glawentah ing langkung prayogi, dipun kebaki piwut saling ing utami ing luhur ibu budan nggih Ndara Janaka. Sabab niki bayi sanes baen-baen nanging menika mesti kaning bayi. Mesti kaning manungsa ingkang sampun namin nugrahane Gusti. Tanpa beda sampun sabaning nodo ing sampun kawontan iki wau. Bilih menika mujudaken nugraha jati saking Gusti tumanduk dhateng Ndara Janaka sarimbit. Iya Kakang Semar ngaturake gunging panuwun. Iya Kakang anakku bakal tak omong kang luwih prayoga. Dadi wong kang utama besok dewasane ya Kakang. Inggih. Menika sampun sirna sekareng sambikala ngenten nampi dhateng wahyuning Gusti wujud nugraha jati tumanduk dhateng Ndara Abimanyu lumantar sabdaning Narada menika wau. Kakang Semar iya. Inggih menika nyata sampun purna gati lampahan menika nun inggih tumedhak ing wahyu nugraha jati. Mugi-mugi Gusti ngijabahi sak bibaring ngrihitan Bapak Slamet sak kulawong sota samanggih wilujeng ing sambikala.
tuwin kasembadan ingkang ginayuh. So, ingin dipun syukuri dados lare ingkang soleh, lare ingkang utami, taruna ngungkuli sudharmanipun, Kakang Semar Hiyo. Wondene kula ingkang minangka dados rono, wedaring nagdar kula sak kanca rumaosi kathah klepatan saha kekiranganipun ing menika. Katur jemateng Bapak Slamet sak kula wong susu parambah para pamirsa tuwin para miyarsa. Pun Semar nyuwun gunging samudra pangkang sami. Pandonga kula sak pengker kula ing laladan mriki kita samangi hayu hayu rahayune sekala. Pungkasane ngatur monggo sami santi sepisan merdika tetep merdika salaminya. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kudara, Petru opo? Kok kendel namung jemeneng? Enten apa, Gus? Bungah rasane atiku. Pirang-pirang pangudang marang Abimanyu. Semono Gusti Cipta Cakal lumantar kakekku Narada. Angudang marang Abimanyu bisa-bisa nedhake wijining ratu. Nggih. Kula nginderek nang seni mugi-mugi benjang dewasanipun dados sepanjenengan agung. Uki dados srana tentreming jagat sak sinipun menika Gus. Iya Petruk, muga kowe kuwat momong turun-turun saka Abimanyu. Nggih, mugi-mugi kula nggih panjang yuswa Den. Mboten ndang pejah. Saged nengseni dhateng turunipun Ndara Angka Wijaya Ndara Abimanyu kula badhe nderek momong ing salami-laminipun. Iya. Bunga ing ati wae bakal syukur ngersane Gusti. Lho, badhe tasakuran? Iya. Wae lah iki wayangan meneh bakal iki. Ora. Lah pripun? Arep joget. Oh, mung joget. Iya. Tandha syukur marang pangeran aku arep joget. Joget ora kelangan raket mung arep ndaplang. Tak kira kene arep pesta. Ora. Aku arep tayungan iki. Monggo, Gus.